ngangkong tiwul kanu kae. Kok marep ngetan to saiki? Direhab ngono. Mari masan dadan Lah iki yo wis dibongkar limasane. Dhisik ya. bongkar Sopo sing nggoni kuwi anake? anake. Wis jalane halus kabeh nang siji. Semua ya Kak. Padang. Bravo. Yang jero. Belasan loh. Wes belok kiri itu. Sini kan? Ya. 12. Pasar iki jek urip to Kang iki. Pun macet tuh ora Lha sing nanduri suket ki sapa kuwi? anu arte
RT. RT ngekas. Oh, bekas. Berarti siapa yang untuk Jiko? Anu iso nuku. Oh, gitu. Jadi Mae Kang Marno siapa yang nggoni saiki? Lah ponakane marni ae. Anake si anu, Anak Sarinem, Sarino. Papaidi. Oh, iya. Rasa diwedi iki Pak Dino Simbah. Mbakmu dhewe. Kene gendong Simbah. Kalau putu rak ya gemati to ya. Lah iya. Anak Pertiwi. Kok kon ganti? Ajake gelem iki. Ganti sagake gelem napuk. Nek gelem nembang aja lho. Lah iya. Berat ya? Hah? Ora mantu ae rene ae. Oh, iya. Siap. Lo, kok mundur? Lo, kok mandek? Lo. Bubrah motore. Bubrah. Pegangan, mundur malah mandek. Wah. Aswo. Rata-rata Sak yuta ora maju. Sak yuta ngene sapa? Ya tambah nebaske kambil. Bang Rogi wae kambil mas murah-murah iki. Iya. Apa tau ora kok kambile wong Progo piye? Ya ngerti lah ya nek bak kambil kuwi. Ora kok ngandhake kambil aku ora tau ngerti lho nek wong Progo kambil kondang. Orang dolan kok lho. Lah piye? Desa-desa kae kok Wong kambil. ana lewat. Ning ana gantilane. Ada masjidnya lho. Amat kene ini lho nek omongan ngerasa lagi gini-gini mripate. Aku kira adem ya? mun bayangke kambil. Kambil lho. Lah iya, Ana gantilane nek kuwi. Ngerti? aku ora duwe kambil lho. Tenang